Kula niki nggih riyen nate nyunati apa lari-lari ngoten niku. Kan sing model saiki kan enek sing gawe gunting. Sosok nganggo ngono kuwi sing anyar iki laser. Nek sing tahun 2020 iki langsung luwih modern. Cahaya. Piye? Oh, damel remote. Remote. Saya lagi Piye kuwi? Terus model piye? Remote niku kan niki kula biasane sunat massal ngoten niku. Langsung kiwa kene cah 10, tengen cah 10 jejer baris. Terus Langsung ke wadon, langsung kula penyet langsung tel. Niku cara remote, Mas. Model saiki iso wis mbok lakoni. Wis tak lakoni pas tak akhir tel lah kok untuk separuh lampu mati, Mas. terus. Lah terus piye Tak solusine? penyet gak kena bareng lampu mati. Wah, Terus urip. sing separuh urip to, apa tek wis kongslet to, Mas. Ah. Iki dadi enek sing sigar, enek sing entek, Yo hati. enek sing nunggu